Jancuk nang anak sing ngecat ndelok story WhatsApp lah. Story ini bocah-bocah ya piye. Oh, penak ya dadi lanang nek arep ndelok boyo tinggal ngoco. Apa iya? Ngapusi iki. Jel, tak ngoco lah mbok aku iso ndelok boyo iki. Dil boyo ganteng kok lanteng ngene boyo. Piye boyo? Wah, jancuk boyo. Jancuk boyo. Asu boyo. Boyo. Asu boyo. Boyo. Jancuk. Boyo. Ora enek kok, wis alhamdulillah enak. Wah, boyo meneh. Jancuk, boyo. Boyo, ya Allah, boyo kayak mau, aduh. Astagfirullahaladzim. Boyo kayak mau. Woi, pateni HP ku iki wedi aku iki nek boyone HP ku ya Allah. Pateni. Turu aku arepan. Turu aku. Boyo iki boyo. Ya Allah. Astagfirullahaladzim. Ngimpi aku tibake. Aku ngimpi ta iki. Ora nek boyo ta kamu. Wah, alhamdulillah aku ngimpi. Tiba ora nek boyo ya Allah. Alhamdulillah ya Allah. Karena ya Allah. Gara-gara bangkong aku turune ya Allah. Bangkongan iya aku. Jam piro ta wis padang iram. Awak kita sang itu. Delok jam sik lah. Lho. Wis jam 11 lawan ya Allah, bangkongan aku ya Allah.